Robi Aladawi anak macan niku dipisi. Apa lali kula apa Robi Aladawi apa Sawana niku wali wedok lali kula namine niku. Niku lek kepethuk macan dep-depan karo macan. Dikene ana macane, iya macan. Rezekiku mak, rezekimu memang ada di aku. Silakan makan aku wis. Ya aku iki rezekimu pangan wis jare ini. Dari macane. Boten jane, minggir. Aja niru lho nggih, amun macan iki rezekimu jan macan pangan. Oh iya bener. Aku seneng anggo mayangan. Enak rene daginge. Wali wedok supe kula, napa sakwana napa Robi'a Adawi ya niku lali. Aku kata wali wedok niku. Robi'a Adawi ya niku lek sampe ngene sujude niku Pak Jeglong. Jeglong. Dudu kena batu kena banyu matane niku, ketetesan banyu mata. Saking seringe nangis netesno banyu mata. Koyok watu kena udan Pak tes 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 iku sampe bolok. Asyekho sakwana. Kowe ku wali wedok sing nemen hebat e. Sampe sing ngewangi niku sing tukang uga cara kene tukang ngombano baju, tukang apa, khodamae, wedok sing ngewangi. Beliau mengatakan ketika aku pertama kali memandang Syekho Sakwana, aku dalam apa sih ngewangi nih apa khidmah kepada Sakwana. Ketika aku memandang beliau, langsung di hati niku ilang condongin nang dunya Pak. Delok tok wis. Barokah wali kaya ngono. Delok tok wis cukup. Terus di dalam hatiku sama sekali setelah memandang Syekho Sakwana, hatiku tidak pernah meremehkan seorang pun yang ada di dunia ini. Bayang no, nggak usah tak ajari, nggak usah diajari. Wis koyo ngono. Walau kula sing si alit nih utang bapak ini ngono di delok-delok no. Iku Kiai Hamid, iku Kiai Hamid, iku Kiai Mahrus, iku Kiai Abdullah. Iku. Meliwat di bodagung besar ini pesan Habib Alwi. Habib Alwi ku ngono. Kengen delok kula niku teng bapak. Salaman dah oleh, cocok salaman. Cocok salaman, ngeruweti. Iki terbukti. Seorang yang pembantunya Syekho Sakwana dengan hanya melihat pertama kali saja dia sudah hilang dalam hatinya kecondongan kepada dunia. Dan dalam hatinya tidak pernah menganggap remeh seorang pun yang ada dalam dunia ini. Yo, ini mati lah urip ngono iku. Engko pedok wali niku perlu. Itu kayak gaya-gaya itu gaya selfie. Wali agak rame pun selfie. Apa karepe ngono? Jeken status, sausa wis. Jeken HP kok perlu bantingan. Delok entok